Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan, Bagong. Ora gelem metu njaba. Atok kene-kene wae. Yo lho, mulai yo, Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan. Wis ta iki perkara aku sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy ya santai, ora ngerti basa milenial. Ngono ya gumun. Cah wedosane jan aneh-aneh ning ngarep rabe kok dadak pamundutane werna-werna. Ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Aku lho mbiyen minta ming seperangkat alat renange wis beres. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Kepareng ngaturaken tebah Siti Sekul binonteling ron kelapa. Apurenta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atursa paduka Sinuwun Prabu Kresna ing Ndarawati. Iya ora dadi ngopo Petruk, sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sowan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Mewah mboten saking pikajenganipun adi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening bapakmu Semar. Nggih. Lah wigatine apa Panakawan? Mugi dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming 3. Lho. Anake bapakmu Semar ora ming 3 mboten. Ning 4. Papat sapa wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok hitungane dadi 4? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sapa? Kacariyos mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis bareng langgar dibuka bapak kaget jebur sakjroning langgar niku wonten nom-noman sing wis ndungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis nang kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun. Lah enten niku bapak terus ngundang kula Gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat diseksekke sisan teng mriku. Diseksekke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau? Nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Oh, Bambang Senet. Nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki? Ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh piye to, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Nding. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Saploke Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah nek ndi, Gong?
Mbah kerep ning omahe bapak kok gek nglenceri senet kuwi. Maksudnya bojomu seneng karo Bambang Senet lho, Pak? Heeh, ketoke. Ha kowe piye? Arep tak kekke kok. Lho. Arep tak kekke. Heeh. Amergane Wis males. Jelek aku. lho, kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilihanmu kok saiki jelek. Salahe saya suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbah kuwi kena penyakit corona lho, Tru. Corona iku dudu penyakit bisu kok lho, corona. Corona iku komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dadi komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu kowe modaro. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip apik-apik kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Senet menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Senet menika mapan wonten ing Karangkadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa? Apa tangga desa? Apa pancen saka Karangkadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndarawati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndarawati. Terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndarawati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Endang Loro Temon?" Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Endang Loro Temon. Petro, dalem aku uga darbi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan. Lho. Estu niku? Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon. Putri? Iya, wadon. Sampun dewasa? Ya wis pantes yen ta omah-omah tegese wis ndungkap dewasa. Weh, lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap anu palakrama. Sinuwun Prabu Ndarawati ya kagungan putra angkat wujute putri. Berarti betul. Heeh. Jenenge Endang Loro Temon. Heeh. Wis ceket-ceket terus. Gek dilamar ketoke iki ya kedayah ngene iki nggawa Lesmana barang ketoke ya mung arep do kepengin ngarepke Endang Loro Temon iki kudu dhisik-dhisikan. Nek nganti dhewe kalah dhisik Bambang Senet adimu ya adiku mengko kagelan atine kowe karo aku malah ngrekoso leneng-nenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki Dora trima Ndara Lesmana Mandra Kumara tekan kene nglamar Endang Loro Temon, nek adi nglamar Endang Loro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye, Gong? Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mung kari omongan engko nek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmana iki padha-padha nglamar Endang Loro Temon, nek Dora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Mbok nek omong nganggo aturan, Gong, dume cangkeme jembar kok nek omong kok sak karep-karepe dhewe. Iki serius iki. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Tur aku tresna karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora kelakon jawab mung perkara kalah karo Lesmana anak ratu ning Kocluk. Hus cangkeme. Iki ana Begawan Durna ana Sinuwun Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya tak rembuke sing apik-apik. Mlengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Endang Loro Temon. Kula nyuwun nganti sanget paduka maringna ingkang putra pun Endang Loro Temon badhe kula boyong wonten Karangkadempel. Badhe kula dhawuhaken kan pun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna nganti Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao, Petro. Kowe ngalao. Anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Endang Loro Temon, mergo Endang Loro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen pancen gelem dinaub dening Lesmana bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem, mesine Koko Prabu Mandura bakal adreng nggone mboyong Endang Loro Temon. Merga Lesmana nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro.
Mula kang sangka kuwi kowe ngalao baliya marang Karang Kadempel omonga karo bapakmu matura yen tendang lara temon wis bakal ditanting dhaup karo Lesmana Mandra Kumara Panakawan Petruk ing Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang worawari Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku sirmu piye karepmu piye Bagong ngene Sinuwun lho ora basa sorry ngaten niki perkara ora bae-bae lho niku perkara nyawa lho nyawane sapa nyawane adi kula Bambang Senet najan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Endang Lara Temon ning Senet niku curhate kali kula Senet niku entoke gegembolane ngatine karo Bagong Mas nek sampean mengke diutus bapak teng Karang Ndarawati nek nglamar Endang Lara Temon nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine kula ajeng minggat saka Karang Kadempel kula arep mlaku nganti sak pati kula lho niku napa ora mesake ning nyatane kowe kalah dhisik iki ora perkara kalah dhisik Gong sabar Gong sabar halus wae sing tenang sing ikhlas sing sabar ora usah nyenthe-nyenthe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora wae, ora meneng gak jupaki pisan kowe. Santai, meneng urusanku. Ya. Nek ditku, engko. Ayan. Niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggalih. Sampean niku Nalendra Titis Sanghyang Bathara Wisnu lho. Komeng sakepenake dhewe. Anake arep dipek karo Lesmana Mandra Kumara. Apa jeneng sampean niku ora nyengsarake karo anak sampean? Lho. Nyengsarake perkara piye, Bagong? Nyengsarake piye? Ora sapenakmu dong ngucap nang ngarepe Kyai Prabu Ndarawati. Sik, iki arep gayeng ki, Truk. Kowe tenang, kowe tenang. Aku tratapan kono minggatno. Ngono kok wedi. Sinuwun Mandra wis melu omong. Ah ndek cangkeme kok melu omong. Tenang wae to. Niki ora perkara kalah dhisik ning perkara sampean niku nyengsarake karo anak sampean. Nyengsarake lire piye? Dasare wong sak jagat ki ngerti nek Lesmana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana. Nek wong sak donya niku ya aja ngerti kabeh. Nek Lesmana niku nuwun sewu, anak ratu ning rada kocluk. Apa sampeyan ikhlas? Anak sampeyan Endang Lara Temon dipek karo anak ratu ning rada petuk. Apa sampeyan iki mang pikir? Saniki mang petung. Bambang Senet niku bagus. Ora bentuke ora kaya kuyok, ora kaya Petruk, ora kaya Gareng. Ning bagus ganteng. Nek entuk anak sampeyan arep Semar ki wong kere, arep Semar ki wong ora duwe. Secara lahiriah, waduh. Panjen Semar niku kere, ning batiniah. Semar niku titising Sanghyang. Sapa, Tru? Ambo. Lali ya. Yamadipati. Ngawur. Brama. Ngawur. Mandra Kumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi. Luwung kula mati teng mriki tak wujuti. Lho. Tegese piye kok kowe arep mati nang kene? Kula ajeng ngamuk teng mriki. Lho. Ngamuk piye? Sampeyan dereng ngerti kula ngamuk to? Kula ngamuk teng Ndarawati. Monggo sampeyan ngerti Bagong niku lek ngamuk nguyuh sak nggon-nggon. Apa kelakon Ndarawati pesing? Jagat Dewa Bathara. Ora jagat-jagatan iki. Serius aku omong tenan iki. Tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dhaup karo Lara Temon. Adi kula mlaku nganti sak patine. Luwung kula teng mriki taunana windanana. Sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Ndarawati? Rawe rantas
marang bakal tak putung leganing atiku. Manus maring jajaran syukur kaning bawuh iblis lanat. Wah, gugu karepe dhewe. Wah, lah kok ngatasi derajate gedibal pitulikur wong elek nyolok mripanmu Bagong Ndrewili ucape kaya grojogan nerwetek kaya bethe sepun bawa tegalan. Bagong, diar kowe. Apokmu wong nek omongane ora tau ditata ya endu-enduane kaya ngono kuwi. Kowe iki ditimbali Sinun Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe tak timbali wangsulan. Mladeni wong ngene iki sareh. Woh. Piye tengah ora dadi? Sareh. Udawa rasane bake simbal barang apa kowe? Lho, njaba wis gayeng kok. Ayo sing ngarep linggo sing mburi mulih. Lho. Ngarep linggo sing mburi mulih ora. Ndarawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna ki nek muni lagi lenggasine waka masyarakate sing padha rawuh kebak uncep-uncepen ora muat, Tru. Ha iya. Bagong kowe tak jarembukan. Oh iya ndeng lali. Kowe tak jarembukan marang ngurusi wong ngono-ngono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora usah getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora usah dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngomong apa? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye ta kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Ngersani Nyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Nyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara. Tekane Nurgara Ndarawati dhisik Baladewa tinimbane Bagong. Mula wis bener kowe bali. Kowe bali ya kandha karo adimu anake Semar sing dipek. Dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandhani nek endang loro temen bakal digarwa dening Lesmana Mandrakumara. Yo lho, mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis tratapan iku. Gong gah. Wah, anggere cerewet idoni tenan lho. Wis ta iki perkaraku, Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santuy. Waduh. Santuy yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Kowe bali. Nek kula bali, adik kula lara ati, adik kula mati. Kula mau nek kon bali, tegese nek ora bali wani karo Baladewa. Nun. Tegese kowe nek ora bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon bali, tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tahu ngerti kondange Bagong. Bagong tuh nggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten kelakon dawuh karo endang loro teman, kula bali dadi jalaran patine adik kula getuni urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu, wah kuku karepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan wong neter katidayan. Diar. Aku wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik kok. Bareng. Hah? Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti papane wong netrek katidayan. Nek pancen wani karo Baladewa ngendi papane wong netrek katidayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dienggo gelut ora apik dienggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti papane wong netrek. Ayo, dijajal kowe karo aku menang ndi? Kowe iso ngalahke Petruk. Kelakon boyong endang loro temen. Wah, mati dereng aku bola caedan lan bae. Ayo, metu sapa? Wah, menungso rantangan.
edan. Wong sing nantang dheke kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Koko Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ra ana kegiatan. Oh, Bagong aku ora melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandrakumara. Ayo. Petruk wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo, kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petruk musuh Baladewa nggo ngapa? Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan, Bagong. Aku kesel tenan bae ora gelem metu njaba. Atok kenang-kenang. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandrakumara nglamar Endang Raratemon. Ayo brabret tenane, ora minggat aku sing arep minggat. Iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu, Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marahi adikku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Raratemon arep kukup. Kowe anak ratu ning koclok. Anak ratu ning petok kowe. Hah? Ha. Diseneni kok mripate ngengetke ngisor. Ngengetke mripatku. Matamu gede banget. Matamu kuwi malah nguna-unake wong tuwa mata-matake. Ayo, ora semingkir saka negara Ndarawati. Bagong sing arep ngamuk karo kowe iki ya ngono. Ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Ndarawati meng meneng wae karepe piye? Hah? Aku nek nesu sapa tak nesoni. Ya wis. Kapok kowe. Seneng kowe guyu ta kowe. Nek wong ditothok iki kapok kowe. Mboten, Raden. Wani yo. Mboten. Utawa ya ngono, Prek. Ya wis, wis. Wis ora ana sing tak seneni. Hei! Sama kowe. Nami kula Tariem. Ndek bojo ora? Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu ora? Kene ngarep kene. Piye dap? Hus. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora. Bagong ora edan. Sampeyan kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi Dumas sing rawuh kakangne. Dumas sing rawuh anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang Raratemon niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Lesmana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan nglamarke adik kula kok kon mulih niku teng ati lara. Arep kula niki sesuk le asok tukon paling pol. Niku ora kaya sing mangharapke. Ning sing jeneng wong dadi manten iku ora kok perkara akeh asok tukon, ning perkara tresnane antaraning manten lanang lan manten wedok. Iya. Heeh. Lah terus apike piye? Endang Raratemon jak mriki ditari, gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana. Nek mantene putri jawab dhewe, kula krungu dhewe, gelem karo Bambang Senet, Lesmana kon ngalah. Ajare kabeh Kurawa. Nek mengke pilih Lesmana, kula ora arep wani napa-napa, kula tak mundur. Udawa wonten timbalan. Anakku, Pak,
Endang loro temon timbal ana mrene lho ngislaken dawuh. Nah ngono tegese adil. Dawuh menapa Rama Prabu? Ya merga saka kasuwistyaning warnamu nganti Ndarawati iki kurang-kurang bejane. Bakal dadi ajanging pasulayan. Merga saka akehing para nalendra, para satri ing padha dadi penglamar kepengin amengku kelawan sira Atmajaku Endang loro temon. Rawuhing Kaka Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi Semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingkang kepengin lamar kelawan Endang loro temon bakal dijodhokake kelawan majaning Kyai Semar putra angkat ingkang jeneng Bambang Senep Gel Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingkang bakal mbok pilih supaya sirep genening peperangan ingkang tumanduk ning Projeng Ndarawati. Rama Prabu piye? Mestining manah kula mboten badhe pilih-pilih. Dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhaup kula tartemtu kula tamung derek ya. Nanging kula nuwun sewu. Estunipun wonten gegembolaning raos ingkang badhe kula unjukaken ngersa paduka. Apa? Bab perkara sing kepiye? Sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiyang loro saudon telu saurupan. Nadyan jalma wanan tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken reruba pepanggil panyuwuning temanten putri inggih ingkang putra penendang loro temon. Kowe nyuwun reruba apa? Nyuwun pepanggil apa? Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma. Sak ngajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara ingkang mulesipun pethak. Wingkingipun kedah wonten dewa bagus tuwin widodari setunggal dewa sakjodho. Tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa pupus cindhe parijata kencana. Wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten alindra 1000 negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartemtu badhe kula ladosi sinuwun lah Bagongan krungu dhewe to kowe. Wah, wis sulit iki. Sulit kuwi apa? Asu jengkelit. Sulit kuwi angel. Lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma. Waduh, mongko saiki ora ana sirkus. Ngarepe kudu dijogeti kethek putih. Ingkang joget ana ngareping temanten. Ana apa jenenge temanten lanang? Mburine dewa sakjodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to? Iya. Gamelan Lokananta wajan. Mongko perunggu ning. Iya. Nek wesi ora entuk. Mongko kelurahan kae duwene ping wesi Kiai Drim. Kiai Drim dengkulmu mlocot. Sing nabuh para dewa. Terus napa? Kayu klepu dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa pupus cindhe parijata kencana. Kayu keplu. Klepu. Ora guyu ratu kok guyu. Lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu. Kayu klepu dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa pupus cindhe parijata kencana. Engko gak sinom, udu. Sinom parijata, ora nganggo sinom parijata kencana. Sing nabuh gamelan Lokananta kudu ratu 1000 negara. Wis, Net. Rasida rabi, Net. Wis ya golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Net. Nggo gajul-gajulan. Bangane golek anak ratu ora kelakon. Gelem ra Net wis engko tak tepungke Prastiwi. Wah.
Asik tenan ya. Nek arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundung ke beres wis ora. Mbangane entuk endang lara temon kok dadak ngrekoso golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Net? Bagong. Aku percaya bapakmu ki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temon. Wes mengko ndak bapak malah kokean mikir, malah stroke. Ora mung kelangan nadi, kelangan bapak barang malah ngrekoso pon. Sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten wonten sing ngewangi. Ya sing ati-ati. Petro kanthong golong. Ndara Kartomarma, ya. Ana ngarepe pepunden, ana ngareping piyayi, kowe malang kerik. Sampeyan degir iki ajeng napa? Mundurke kowe. Yen kowe ora gelem mundur, tak bondo tak krincung sikilmu. Gedhe-gedhe lak pateni Petro. Lah. Sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama. Arep kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik, mesti ora urung bakal dadi pasulayan. Tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi, nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Petruk gunane apa? Lho, tegese wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wis tak niati tekan kene Ndara Kartomarma. Nek pancen Sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Petruk sago tinimbangane Petruk bali adi kula Bambang Sret ora sida dhaup karo endang lara temon. Gedene kula nyumurupi patine adi kula Bambang Sret luwung Petruk mati teng mriki. Bagus. Yen ngono wani karo Kartomarma. Apamu sing tak wedeni? Petruk aku wong loro. Ora wedi. Ambek wong 5. Petruk niku nek bacot wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro, krubut wong 3, 4, 5 Petruk ora bakal wedi. Kurawa maju 100 bareng, ora bakal tak tinggal loncat. Ora-ora suaramu. Wani marang aku tak tinjung akhirat nyawamu. Kene merganing pati Petruk, mang maju rasa dadak kok kan gunom tanpa guna. Sampeyan apa kula sing tekaning pati enten papan mriki, ngaten mawon. Tinimbangane nantang suarane kemewat kaya ngregem jimat, kaya wani ndlat persiabang. Kowe wani mecah mesti gligen nek ora dadi nyatane kendara dinetani karwanmu, kendara dening katane Sotama. Kula ladeni, Ndara. Rigel Petruk palat. Rewani karo Bendoro mati tanganing Sotama karat. Waduh mati ayo. Ngondo sapa? Canda meneh gong. Oke.
Setan gawarit gede banget men. Pinggir. Pintluk lagi lah Jawa. Kulawa bubal mawon ora iso kilukup jalan tu jalebut bucuk. Ndara Durma ganti dacal kepala nyoto. Aja glelek pacamu gebelo sirahmu Pintluk. Nek kene ketemu karo Cenopati nek Cenopati pendekal saka negara Kestina ya kuwi Halya Durma ganti. Rasah kok kan cangkem. Wah cangkemmu kuwi. Kowe pengelan pati durake cangkem-cangkem Sampeyan mriki butuh napa? nglablak kowe. Nyo. Lho. Maksud lu. Sampeyan mriki ajeng nglabrak kowe. Nyo. Timbang sampeyan mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk. Petruk cilik loro gedhe sambat meguru karo kowe 20 taun. Waduh, gleleng tenan cah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Bukteke apa piye? Sampeyan ngantem kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe 20 taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Iya. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano Modal kowe. iso. Ya wis. Semplok kowe. Sing semplok apane? Bajigul. Lah apa-apa to? Wah, kena ora apa-apa ngene kok. Nyo, Mati kowe. Ambyal kowe. mburi. Nggo gaman. Wah, pamer tenan iki. Ngece kan aku bacok modal. Iya. Lho. Kok nggawa cantolan korden? Gengkulmu melocot. Iki jenenge celulut. Celulit. Mate jeneng aku. Ya, Modal. Oh iya. ha iki lek kula ora kedaduk lemah. Ora perkara tok bacok. Wah, gleleng tenan. Penjang. Lah ku nyilih nggone cah klithih iki. Ya. Mate wae. Wah. Berarti klithih iki gaweamu. Wah, cerewet. Cucuk botol. Ya. Wah, kok ijo. Anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbaknya. Mati modal dian lah apa-apa ora apa-apa. Petruk. Ngopo?
Aku icin bilang-bilang begaman wis ana sing tuwa meneng awakmu ya saiki kowe genti mbaleso. Maleso. Aku lah bakal wegah diwales. Dulmu ganti nang ati kala kalupana kawan Petro disialke ning surat kabar wilang bebalang ning ati kala kalupana kawan wo asal derajat. Baru Dar Kinar tak buang wayang anyar. Nek ora tak buang skenarone kaya ngono. Pepete nggone wong sugih kok ora wae. Mati kula kan. Mungso Petruk wae kalah. Pangestripun Petruk kekuatane ngedap-edapi. Kula sumanggaken, Man. Kula sampun boten saged nglawat. Pejah kula, Man. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedene Raja Majama. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek boten sirah kula sigar dadi loro. Untung kowe kula anak pendhita Begawan Durna, ampuk kena arit ming mumet tok. Agak mundur, mumet tok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Aja sapenake dhewe lah. Piye, Dur? KO. Kalah. Mengetenipun kawon, Man. Mungsuh Petruk kok kalah ki. Mbok ora cok ngembe karo Petruk. Nek sampean ora percaya karo kadidane Petruk mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsuh karo Petruk ora meh maido terus. Iki niku nyambut gawe tenanane. Cok penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arep ndi? Ngaco. Oh. Lono kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal, wale. Wale nguntal pil. Nguntal pil cilaka menak. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak. Citraksi. Iya, Man. Arep maju po? Selo menawa. Selo. Momong suwe. Petruk Patenono. Wis rampung po? Pun. Kok cepet? Kula niku nyambut gawe cecek-ceket. Wis rampung? Pun. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sampean ngomong napa? Petruk Patenono. Lho. Petruk to? Heeh. Lah krungumu? Wah, salah komunikasi, Man. Krungu kula Citraksi ana krupuk entekno. Kerupuk karo Petruk rak beda to. Padha puke. Padha puke. Aku ki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon. Ora takon ngentekke kerupuk. Sing wingi ya kleru. Sing wingi dek enten Petruk sampeyan ngomong Petruk Patenono. Ning kula niliki cakruk. Aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk. Mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Lah terus cenanangan ki mau ming apa? Gayangke, Man. Supaya aja sepi, Man. Aduh nggih anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsuh Petruk kanthong bolong kula semanggaaken.
Kamalaya pripun? Petruk ngamuk Kurawa bubar nungsang puyang numbuk bentus nggodel bingung lampahing puno para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong. Kula sumanggaken paduka anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong. Lah ora apa. Gedabyah kok kean cacah ngrebda tanpa guna. Kurawa niku mengko kean menungso tanggung jawabe ora ana babar blas. Petruk kanthong bolong. Ora minggat saka negara dhuwur wancana aja takon dosa glandang negara dadi apa. Gong. Wacahe wudon diplatat. Oh iki wudon to? Wudon. Wudon kok ning dada. Ayo men atu kule dhewe-dhewe kok. Neng apa e? Mungsuhmu teka. Mungsuhku sapa? Prabu Baladewa. Patih Sengkuni mlayu Kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa. Sinuwun kula semanggaken saka kaduhan wis ketok. Panuswaning jajaran sekretaning bawana iblis lanat Petruk kanthong bolong ora minggat gretel nenggala. Dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa e? Lho, tak antil tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho? Cangkeme sapa tutukane? Sik to. Sing ngomong ora kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok ora. Prabu Baladewa maju. Kowe sing kudu tanggung jawab. Tandangi. Kowe ndelik kana. Mundur. Gong. Ngapa? Prabu Baladewa nggawa nenggala nek kowe dinyunyuk nenggala mati. Aku wis wani kok dadak tok kuwatir iki piye? Hah? Ora ngendon-doni wong wani ya? Nek mati nganggere dicas ra urip meneh. Padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujuti aku wis niat belani Bambang Senet adikku. Mundur. Ya. Hati-hati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki awareng ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong ki ora kalah dedaya karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cewek kowe iki. Kono-kono, minggir kono. Ya. Mati tenan aku iki nang ketoke. Prabu Baladewa teka. Petruk nendi Bagong? Petruk mboten wonten. Kowe ndelekke Petruk nyotampanono. Blus. Aku kok ya dadak aleman to ya iki mau. Kon dadak nantang Baladewa wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa. Oh, ya wis men lah. Tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok. Net senet. Adikku cah bagus. Semir bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku kowe aja negake karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbatin ngrekoso kaya ngene musuh Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilike, Pak. Petruk ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal apa? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motos ngene iki mesti luwih gemrojok ae ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundira. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman e. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati. Ameng-ameng nyawa tenan, Pak. Aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya, Pak. Nek kowe ora ngayomi karo aku, ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun Mandura. Matane. Lho. Sik. Lho. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru?
Kowe ngapa? Loh. Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sik. Kowe Bagong to? Heeh. Kowe ngiluwa le, ngiluwa. Kowe nggo nganu ra, nggo pengilon ra? Nggawa, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok ketok talekke nggon sepatu to. Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Weh. Kok sikut mudar kowe ora. Ngapae? Lho, delok rupaku. Lho, Wah, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo. Aku iso dadi Baladewa terus ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu karo awake dhewe. Wis ngene iki gelelenge ora jamak-jamak. Jangan dewa wae. Ya jangan bae tunggal. Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak trok kowe. Mung dadi batur sedelae kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten dawuh sinuwun. Petro ngandung moleng. Wonten dawuh. Sapa sing gedasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Wih, celele bakun cepet celele. Wah orane. Kok dadi gleleng ya. Ha, wajan iki gliyahmu iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, men mati nak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabarke nek Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro kanong wonten dawuh sinuwun. Mundura, madak ceceki raimu. Oh nggih, ngestaken dawuh. Nah ngono manut aku rada gleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujake adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Aku goleki gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksude apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dientekke iki? Ayo anane kuwi kok mbuh kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kok ya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku kiai kunci Inggris ngono wis rampung. Manos maning jajanan cuketaning Bawanaya. Prabu Baladewa tak anteni nang kene legane ati wae. Oh, apa iki? Wah, salah. Lah iki aku kok ngadep kaca gedhe iki. Iki kono Baladewa iki. Iki sapa iki menungso ora tatanan nyandang cara Baladewa. Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cengalmu iki. Sing Baladewa ki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangen iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong, sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa. Baladewa iki berarti ambeien. Prabu ambeien. Setan ra tatanan. Wah, lah kok iki Bagong menungso ra tatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang wong. Ora bakal kekurangan aku.
Walah, manuswane jajal wani ngembari mana mangawas Senata Mandur ora Baladewa. Jajal Kiai Nenggala modar kowe. Kowe wis ngerti urung iki apa? Iki lek kunyile nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Ora guyu kowe ya. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngapa? Setan tatanan Baladewa kok gawa kunci Inggris Sanane. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Manuswane jajalanan. Iki apa iki? Iki apa iki? Lho, karo dhek dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Wes kowe rasa gleleng iki apa iki? Pusakamu tak cek. Tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo Baladewa. Mati dening aku, mati dening Setyaki wonten dawuh. lah kok Prabu Baladewa ana loro kae piye padha gelut uleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki kowe misah siji aku tak misah siji Wawi kula derekaken ora. wah ayo mati Koko Prabu patriangan Koko Prabu Kresna aja mbok pisah ayo tanti kono teman Ora Bu, derekaken kok ora Bu. Koko Prabu laturi kendel. Koko Prabu laturi kendel. Koko Prabu sampun ngantos ngumbar dhateng hawan dawa nepsu ing kados mekaten menika. Lah Cocondolo Satra Pangdas Mulayu Lanjo Gus. Apa? Apa member? Baladewa kok muni omongane cakil ki piye? Sakel-sakel. Koko Prabu kula aturi lerem. Iya, Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Lho. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya lah. Kresna. Iya, pun Kakang bakal nglermake menggane pun Kakang Nayarana. Kuwale. Narayana. Kresna, Wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kuwi piye? Kowe aja percaya karo kuwi. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa aku. Koko Prabu lerem. Iya, ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kuwi. Malah diarep karo Baladewa setan alas. Iya. Wonten dawuh Madhep rono ya. Mengko ndak kae emosi. inggih. Lho, ngopo Kresna kok guyu? Koko Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah iya, sing Baladewa tenan ki aku. Aja ngawur. Kowe sing ngawur. Sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun kok guyu. Keciliken. Oh edan. Kowe kok tadi kowe manut karo kowe ngerti ra? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndhaken menika Koko Prabu Mandura. Panjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean oke nek gelem. Koko Prabu, Nggih. kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepeten. Arang-arang kuwi rape. Setyaki Wonten timbalan. mundur kene. Inggih. Lho, Dimas Setyaki Ora Bu kasinggihan. padha becik sapratamu jadi. Dereng sambi kula Prabu. Syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iki.
Wah, setan rasa kowe ana sing Mandura mula kebayang karo bakul lara atiku, Koko Prabu. Kula aturi sareh sawetawis. Ya. Sabab wonten atur saking Kang Putra apa Endang Loro Temon? Lho. Endang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih duwe panggung ingkang saged tata jalmi sak ngajengipun dipun jogeti Wanara Seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang Swistya Warni saha dewa Bagus. Ya. Wingkingipun gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndrawati, kula aturaken anak kula Wenendang Loro Temon Koko Prabu. Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna. Kalanggung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Oh. Gajah bisa tata jalma Wanara Kusika Seta. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Dewok Swasa Puscindhe Parijata Kencana gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jodho kudu dadi pepanggil reruba dhawuhing Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten ya Kresna. Bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga Kakang iso ngaturaken lan iso dadi jalaran Lesmana dhawuh karo Endang Loro Temon Koko Prabu sembah kula ingkang miring jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu ya Kresna. Nyambluk. Wih. Baladewa kok kaya gajah. Yai Kresna piye? Inggih. Koko Prabu kula badhe matur. Iya. Matur lho. Wonten ruba pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Manten putri kedah nitih duwe panggung ingkang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani Wanara Kusika Seta. Wah, Wanara Tusika Seta. Kusika Seta. Oh, Kusika. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Dewok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Mekaten menika kedah dipun aturaken Koko Prabu Baladewa Bagong. Wah. Kok nganggo Bagong? Apa anggep aku ora ngerti kok iki. Ayo salin. Ora pantes nganggo wujud Nalendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukaning Koko Prabu meneh. Ayo salin. Kresna. Hus. Ayo lungguh ngisor. Waduh konangan iki. Ayo salina. Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mabrubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono Mar. Ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula makslep terus kula dadi Baladewa. Lah arep salin pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Heh. Rene lho. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah.
konangan karo Satpol PP. Oh, sinuwun Darawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh, nggih wujudnya ngenten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya ming aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sembrono lho wong ngamu. Kene nyaketo kene. Gak ndak dicocok ora. Nek dilarani ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya winyuni. Oh, nggih. Lho aku kok tak kira nek kula sing grayang senengane kok cenanangan ora mandi pangestuning nata ing Darawati mestakane nata Mandura Prabu Baladewa ngedadosan saking Lurah Bagong den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya ngene wujud ki Lurah Bagong tapi meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha niku aja kok dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Lah sak omong-omonge wae. Anggere sumuk ngono. Bagong, Nun, apa sing tak gandhaki karo kowe mau kandhakno Petruk? Truk. Manten lanang kudu numpak asu. Gajah sing iso tata jalma ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngapa, Go? Mburine manten lanang kudu ana banci loro. Jeng mlene niku nek nganu paring dawuh ora karo Bagong ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelane Pak Bambang. Kudu. Gamelan Lokananta, kayu keplu. Kayu klepu Dewa Daru, gedang gendruwo. Pari Raja Lele karo apa tuh? Pipis, pupus. Oh, pupus Cimlek. Cindhe. Pari Jata Kencana. Wis ming kuwi Sing nabuh warga laras. Oh. Udu nang sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh Ratu 1500 negara. 1000 negara. Wis kowe omong bapakmu, mengke sing matur tak kula rek Bagong ndak ora rampung-rampung. Ya wis kono bali yo, nggih. Nun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senet Adiula iso kelakon dhaup. Ya wis kono mangkat to, nggih. Saya mulai. Gusti tak pamit. Ya. Pareng matur sinuwun. Ya, Bagong. Sewu kalapatan diagung pangaksami. Iya. Nek wonten kital-kitule ngatur kula nyuwun pangapunten. Ya wis ora dadi ngopo. Kula ajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati, Bang. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niku ya gumun. Cah wedosane jan aneh-aneh ning ngarep rabe kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang ya ta? Iya. Pun ngatur mawon kula nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati. Nggih, bareng. Ya. Bareng terus niki. Ya sing ati-ati. Aku lho mbiyen minta ming seperangkat alat renange wis beres. Wis ijab karo bojo kula sakniki anak-anak ya nyatane anak-anak akeh. Lah iya, lah nggih. Pun ngoten mawon nggih. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, pareng sinuwun. Ya sing ati-ati. Pareng terus niki. Ya sing ati-ati. Monggo ya durung karuan esuk niku ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola-bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10.000 apa 15. Oh, arep njaluk dhuwit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah.
Basuki numpak pitunta. Ora Basuki, Pak Basuki SMK. Wis ora ana iki dal. Nyen mawon nggih sing ati-ati aja kaya bocah